Walang kekek. Wiwit aku cilik nganti sayaene gerange. Nggih. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Niku sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir saka papan kene ayo Mandura. Mandura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Gitu ratune walang kekek. Kira-kira aku kelas siji SD yae. Kula entuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sayah keten lho Cak Yuda. Saestu wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti sayahine pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira? Sing kepareng mirsani isih jenjem lenggah, sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi. Niku nek nggon daerah nresnani wayang, wah, wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Menika saestu maindhit dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu. Kyai mriki niku gatekke marang lakon tenan kok. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimatke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma amin. Ayo kudu ngono. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora ora isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Mbah dalange sapa bakune wayang niku ten Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, ada pesan moralnya. Nek tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen mlaku karo tuku duren. Ana wong wedok kok lungguh ijen. Terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Pengen mesti pengen. Ora pengen. Lah dicak apa ora? Lah kono arep melu apa ora? Melu apa ora? Nek aku nur siap ae karek kono piye. Alah. Bang, dijak ya gelem. Ya arek kono lah. Iso Mas Yuda. Iso tenan. Kaya iki mau penake kaya ngene. Lanjut. Dina Selasa. Aku neng Solo. Ayo kae. Mlaku-mlaku karo tuku nangka. Enek cah wedok rambute dawa bareng tak cedhaki gombale mukia. Alah dintong tak dong ning totang to dintong tak dong ning totang to dintong tak dong ning totang to
iso bedake wong wedok karo gombal. Ah peteng mati Oh lampu. iya, wanci bengi kok ya. Wanci bengi. Rambute diure, ora tau keramas nganti kaya gombal. Dina Rebo. Ayuda. Aku neng Solo. Yeah. Mlaku-mlaku. Karo tuku bakso. Ana cah wedok ndol. Klambine ijo. Bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Dina tak tang Ento tangkok dina tane tak tangkok ding tak tane tak tangkok ding tak gintung-gintung krek. penak ndol. Oh enak. Dina Kemis Mas Yuda. Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol. Karo tuku lapis. Ana cah wedok Ireng manis. bareng tak cedhaki. Kirik didis. Alah, Mas Cak Yuda, Nggih, ngeten lho pripun? perkara kirik Pripun, didis nggih? niku bisa dibedak. Masalah kirik didis. Ha iya no. Kok ora iso mbedake antarane wong gadis karo kirik didis niku. Kok ya kebangetan sing Nggih. lamur mripate. Iki nyapa? Nyapa? Ndang 3 menit to. Kisinan ora Sapa? nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina jemah ndol. Ya. Aku neng sawah Mlaku-mlaku. karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Ayo. Bubuk mlumah Bareng tak cedhak indol. murep. Lho iki Ya ora. kok ora pas to kok. Ngarepe mburine ya no. Wong NN kabeh, OO kabeh, Kabeh. kudune ya kabeh. Lah ya sire arek kono mlumah to. Bareng Bareng tak cedhak itu murep. Wedine tak kapak-kapak nih. Iya. Dina Setu. Ya. Aku neng cepu bisa. Melaku Mas Mondol. karo tuku duku. Ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu. Bareng kok cedhak indol. Kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Mbak. Jenam ditong tak den. Tong tang tong ding tong tang. Kaset. Nesu. Iki tenanan nesu. kok kaset piye? to? Bareng tenanan ora Iki- gelem Iki joget. live kok kaset piye? Kasep. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ra metu. Melaku. Aku ra metu iki. Piye to? Metuwa to, ra ketang Piye mung to? saithik metuwa to. Ra ketang sithik metuwa. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan Oh, ya ya kena. Oh, sembah aku ti pasti. Dina Minggu. Aku ra metu. Mlaku-mlaku Nang jero omahku. Rupane ayu. Aku kok wedi dhewe aku. Abape. Ya aja ngono. Padahal ta. aku bar sikatan lho ababe. Wah, ning tenan aku iki Mas Mondol iki cerdas tenan piye Cerdas, wah. cerdas. Wah. Wis muga-muga panjang umur Mas Mondol, tak dongake panjang umur. Amin. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe to kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujube tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Piyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Nggih to, antune Nggih. sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembana ya terus ora dadi ugungan. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ah, ya malah marai lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. Marai lara mah. Kok Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? kowe iki ngawur wong lara mah kok. Pengen ora lara omah. Ya pengen. Pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah, pindah kidul omah. Mesti mari. Apik kula nomah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk gasmu. Kok wong senengane nesu. Aja lho. nesu to, aja nesu. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bu Carek. Suwun, Iki Pak wis Carek. gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa.
nyenengke piyayi akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carik lan Bu Carik. Iya. Mulane Bu Carik Pak Carik ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyayine ki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Nyawa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas Yudo paringi ganti sabar. mic, ganti mic rada cetha. Nggih, nggih. Kok ora patek tanggap sing iso Ya iki Allah. mau. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh momong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carik ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok Mesti jipuk ora? tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi, bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diwewehno wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk, kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padakne karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim. Gusti Allah mono ora sare. Ngono lho. Lah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya ta. Mesti Bleset wis ngene-ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti, sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, wis sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso iki lho? Lah arep mbok etono rahmat. Aduh. Eh. Ya Allah. Anu pentil rek, wis aku tak omong. Ora perkara, loh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojoku lho. Nah, tegese ngene lho, ora kok romat-romat wong wis entuk wahyu. Wah, Lah. entuk wahyu. Lah, malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugroho. Lah, malah telu. Widodo. Lah, malah papat. Slamet. 5 geleput bojoku, Mas. Bojo dikeroyok 5. Weh, Gacokan bojomu ngono lho iki kok Wong iso. kok angel ora jamak. Tegese rahmat iki paham rahmat apa ora? Iya, paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asihe pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat, Dul. Tak anggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Mula contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. Nggih, Pak Carik. Nggih ta? Pak Carik. Wong ki nek kulino sedekah, uripe saya baka. Wong ora mudeng-mudeng. Ya ra Cak Yuda. Nggih. Diaturi. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya baka. Nek wis wong gelem sedekah, uripe sansaya bakah. Amin. Kuwi sing pancen digoleki. Nggih. Jang-jang. Arep golek apa to? Nggih, golek apa? Jang-jang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Carik karo Bu Carik niku. Nggih. Jang.
Nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? Ndang-ndange urung. Lho karepmu piye to? Ya ban wis bakoh ngono terus ndang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama to. Nggih. Bucare arep Alon. tarik niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso ya bakal. Tang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Tang. Betul. Coba gelo. Betul. Wong urip nang alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku dawuh para kiai. Betul, sing kula nggih. tampa. Sepira to suwene ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ngibadah sing sakakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Sok bakale mati. Jeng. Dadi ngeten. Nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakal rekoso. Rekoso. Rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, bakal disiksa. Ngono lho Mas. Ndang. Iki ngopo? Senengane kok mesti ngono. Ndang kok ya gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Nesu kok karo krawitan apa iso nabuh kok nesane. Apa iso Nek arek nabuh? ditinggal mulih karo yoga-yoga. Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe, Ayo isamu apa nek isamu apa coba? nyepelekke. Modele ki ya aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning ya aja diremet-remet. Terus? Ngenyek ya ngenyek. Ning ya aja diremet-remet. Aku Aja banget. kok ora trimo ki ngapa ta? Kok ora trimo ki ngapa? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sik. Kok sampe tak lokke apa iso nabuh sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan apa mboten kulak pawarta adol pangkrungu ujare Mbok Bakul sinambi wara kondange Mas Mondol. Nggih, napa ta kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Heeh. Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Betara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Ora Napa ngatasi? Ora ngatasi wis to. oh dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Dwijawara. Brengengeng. Wah, Dak. Iya. lah nek trimet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan. Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsa ya to Mas Mondol. Iya ya Iya. Iya, aja nganggo yake, engko ndak kendo meneh. Iya. Engko ndak disepelekke. Oh, dadi Sepelekke. sampean ki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Carane sapa? Aku tenanan lho, teko tenanan. Iso. Ono. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking Sasana Palenggan terus tuduk. kae ngono sih. Kendange piye? Tuduk. Gendhek. Kuwi apa Mas kuwi? Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Mataraman. Oh, diganti wong krungu pian Matraman. Oh ya. Sing biasane monggo Tuduk, katuran tuduk. Duling gendhek. Kendange Isa. piye ya iso ngono. Lho. Nduk, kuwi kendange pira? Ah, wene ora Pak Cip ra iso. Wah, iya. Nggih. Oh, Hebat. ngoten. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takonon sing angel sisan Iki jenenge apa Mas? Iki ngono jenenge kenong. Weh, Oh, hebat jenenge tenan. kenang. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dituthuk. Paham Mas, paham. sing gandul-gandul kaya apa? Kae Pirang-pirang sing gandul-gandul. Kayak kempal. Kempol. Kempul. Kempul ya iso muni. Bisa. Isone muni, Dituthuk. suarane. Gong. Ya. Paham. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Dung tak
Tunggak neng. Isa. Kena kendang kok mak neng ayo. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kae Demang. Demong. Tembung ya iso muni. Iso muni. Amprei muni Ya dituthuk. suarane Mas. Ning nong ning nong ning nong. Weh. Tiang lho wis. Lah sing jejer-jejer songo kae apa Mas? Kae ngono kae onde. Sinden. Ora sinden kok takono. Ya iso muni. Iso muni. Amprei muni Ya dituthuk. suarane. Aduh. Panggilan. Malah gilane. Yo saiki waranggonane dionekke. Yo nekke. Tutuken waranggonane tutuken. Ayo tutukan tak gocok. Disepati aku sing tutuk-tutuk kowe sing ngendang ya. Ya. Ben dikandani kanca-kanca. Ayo coba kendange saiki nganggo tutuke Mas Mondo. Ayo. Alah kok Coba. tutuk to Mas Dam. Apa? Congor kok halus men. Ora ya apik cocot to. Ya ora kok ya. Sing Sing ngendang- ngentongi Mas Yuda, Heeh. sing ngendang Mas Mondo. Ya. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung, penyaron Heeh. dibantu Anu nggih, ya liyane. tolong dibantu ya. Nggih. Tolong dibantu ya. Ya, prak. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarpan wae. Ayo. Wis siap ya, Mas Mondo, Wis wis siap, siap, Mas Mondo. siap. Ayo. Tuduk Tuling gendak. Gong. Piye to? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendap terus piye? Gong. Oh ya. Ngono. Ya, ya. Abanono to, abanono. tuling ngendak. Gong. Ya. Iki kok sakne cah riokan ora mudeng. Siap ya Ayo. Mas Mondo. Ayo. Tuduk Tuling gendak. Tuduk. Gong. Gongon. Gongon. Tak matem. Ngopar dibalang telek kuwi. Oh sirah. Patak. Wong ngerti nek mustaqim kok iso. Bos Mulyadi. Ya. Ya. Ngene. Tuduk. Mbak Niken. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu aja melu-melu bani bibu presiden nek kowe ora percaya karo bibu presiden nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumaksamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang tak ngono kowe. Ndek apaan to kuwi? Iki mau ngono genah aku krungu Ujung jari. Oh ngoten teman. Lah ya, gelo. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Kapok. Ha. Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Jung cari balung. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Iki. Lambe iki aja ganggu nek wong nabuh. Ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono. Medhun kono. Ngaleh. Ngaleh. Ambar sekali kok ganggu. Ah, nyemplung kali kono. Ha kono ndang Medhun. dolo. Ayo ngalih. Kono. Kok ngono wae. Ha. Ayo, ndang ngalih. Ngaleh kono lho, ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Jung cari balung. Kok sik ganggu ae? Ganggu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Yedeng ngono. Cak Yuda. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis, aman. Nduk Niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken iki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajar Niken wis umur pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar Nggih. nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh perang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduane ya mesti elok. Nggih. Oh kaya Niken iku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis.
Ya, Ya. saiki diaturke Cara anu. pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok Iya. gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe, nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek deh, Leleng, saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis piye. Ben, Ora ngerti nek kuwi asline dicicil, ora mudeng. mamudeng. Wis ben itu saweran wis Ben, ben, wis ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, nggih, pun kersane. Napa pun. wutuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa rarene? Nyenyek akeh kono nyenyek. Akeh kono ngenyek. Ngenyek wis ben Mbak, ben gak apa Mbak nikan. Ya, Yora. Yo Gleleng deh. Lho, oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kene mik. Mik. Kok kemlintimen iki lho. Kemplelet deh. Kemlelet. Kuwi rumah Iki, mike iki lho. Piye wong iki mbok yo sing anu ora usah gleleng, kok terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng. Lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Nek kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho Salah. nang kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh Lho. diceluk neh. Ya Allah. Marai yo rai-rai kota amal. Monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake. Lho, mantene urung. Ora yo dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Nyapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu, Kampret. utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Nyapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duwe. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta kok ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Agek rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Pripun? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ora ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Padha ora nyedakne aku ndang mati. Masa entuk akeh ndek men berarti entuk akeh. Oh edan. Wampluk bisa niku. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ora Jawa. Iki tak turut rono nyatus metu priya. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, berarti potong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo Mbak Ya, Niken nembang iki ana sing kersake Sri Uning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Uning kuwi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500. 1 yuta malah. Dol. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Ayo. Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Yo duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Ah. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Kemelinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken?
Loh, ngapa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa? Maksudmu lho apa? Kowe kira apa ngopo kok mulek ae. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning sayuta. Sayuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang longi 100. 100 tok. Yo. Nah, Sai. Ngapa kowe iki ngatur aku nyapa? randang saiki ngene tak gawane sih. Ojo. Nyapa? Engko arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing bawa iki sapa? Kowe nembang. Wayang kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sriuning mustika tuban. Lah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun tuban. Ah. Iki to ki mengko semangat. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Marai. Kowe ya arep melok marai. Apa ora pun sak. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban oh Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Yo. Ayo cakep putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas Mandal bawa tok sing gandrung yuda. Nah, Ale. Nah, suaramu di sana. ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Lah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Iki, wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh Rasah ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang nek arek entuk cangkeme ngono kuwi terus. Iki gandrung kok sempuk paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang nek arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambene bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya ta Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Nggih. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai 50 ya. Allah. Ayo. Ayo, Tutuke. Nduk pranggung. Duk pranggung bojone kok. Ini tak Kara. Ayo. Duk pranggung bojone kara. Nonano. Nonano. Salah aku baleni neh. Ah, kamu meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. iki latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke saiki. Ben Bener, nggih, kabeh. ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Benar. Biasa
rasane gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi mustikaning bangsa. Ngono, terus tampane kita entak dung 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 ngono ya. Ayo ta, Seka. coba. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene-ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Tenang, ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Ayo, cakil kok isa. Cakil kok setruk. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Jalan, gua ikletong. Wah, capeng. Wedan tenan. Angel men to wayang. Eh. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Janaka nih, masih tuh, janaka. Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Kosel. Nyomak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok isa. Oh, alah. Sae. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Lah engkon yo fresker. Lah terus Saiki untu yo fresker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Kowe ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan. Wah, boh. Cakilipun sae Oh, nggih. sae. Wong jebolan Sriwedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Ngurung Sri Uning kukur Nano. Dadi mustikaning
dadi mesti kahaning tobat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Ayo. Seret. Srianing mesti katoban lapat tresno Ololing, ololol. sapaya pati Eo ao. marang raden Yo gonggo pino Mas Anggit. Yo. Malang keket. Walange katu. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir Semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir Semilir, Cak, Mau diaturke. enten nenek sing pamundutan Napa, Nduk? Puspitana lho, Mas. Oh, Puspitana lho. Boleh. Ayo. Oke, Puspitana lho sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitana lho. Ayo, Cak. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitana lho. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut.
tansah jan-jan. Ayo wong ora guwak wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih. Rene monggo Mataram. Turut. Ayo. Larak disampirke, Sekarang hampirke. Tek. Eka, Nggih. sik melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya Nah, rabbal ngalamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah apa to? Omongno. Paut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usahanipun. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok kuwi. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi rama seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja-aja. istirahat, Kok istirahat. eh kula tak sumeneke lega. Nggih. Istirahat, Enggak istirahat. ngono sik. Monggo. Yo buka bonak Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nemo loro. Oh sik, up. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nemo loro, jiji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener. Slendroy. Aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo. Monggo Mas Heri. Yo, kendangane tanan. Oh, ayo yo. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tamun sing padha nyedhaki. Nisap sari, sarine kembang mlagi. Budale esokmu yen mesti sore.
Barat tebu Ibarat tebu kowe pancen akeh tawon sing padha nyedaki ngisap sari matur nuwun wis diaturke cewek gaul. Yo gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, bawa bentar amtur. Yo yo ae au Ketang bali mulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi, yuk didum loro. Dum loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo. Awas.
nuwun. Wis diaturke. Eh, Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turut. Yo yo yo. Ae ao e o Ah, semangat ya Nduk ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu Ayo kudu no. Ora areng ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Napa? Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pelok barang. Cocok. Nggih. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung menika. sarung. Lah iya ning warung iki gawe sarung lho karepku iki kan. Ya enak. Yo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo. Mbak Dita. Yo Din. Telaing janji yo. Muka mulia
janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih.